Oh, double strike kau. Oh. Barangi. Di barangi. Ayo gede-gedean ayo. Lo ocor wak lo. Lo tower lo serek. Asli kalah gon-gon ku wingi kok ku niku. Gon ku wingi ku digoni. Ya. Go. Dipangan rengke. Ya, dipangan rengke. Masuk. Iki wak rengki iki. Ya. Kalo bapak kuncen kalo, setrek kalo. Lo. Kalo bapak kuncen. Ayo. Amankan. Lo. Om. Hei, wong wono ayu ayo. Lo kalo. Hei, jempole. Lo. Iki oleh maneh kalo. Ocol. Wes ngono ae yo. Aku kae toleh situ. Lho, iku barangku ku lho. Lho, ya. Apal ambek stik iki. Eh? Solasian iku. Lho, klo. Oleh situ. Oh, klo. Ketok ah olehku. Eh? Ya iku olehku kae situ. Ketok ta gak? Ya siku. Ayo. Baik lo, Pak, barangnya, Pak. Hasil akhir ya. Wes. Jam piro iki? Jam. Jam 10 nek gak jam setengah. Jam 12. Setengah 11. Setengah 11. Jam 11 lebih 3 menit. Yo. Wes, cukup sak meneh ae. Kene gawe awake dhewe ya. Yang penting au. Disusul nyonya ae. Yuk, hasil akhir jam rolak. Mister Kuncen Utomo. Wo. Jaring enggak, Mas? Nyetrum yo. Nyetrum. Tas iku paling setrum paling. Si. Oh, si. Eh, foto. Ya, oke dah. Nah.